bakal nindaki marang-marang para Pandhawa. Lah kok malah dibote oleh si adikne dikongkon dadi panyarsane wong sesaji. Ora wis Gusti iku amung samiji kang nyukupi kebutuhan sayekti tanpa putra uga tanpa nutrahake ora ana samiji kang madani lan ana kang sinembah amung zat maha murah lan ana kang sinembah amung zat maha murah. Awas. Woi. Nyadong daloman. Awas. Woi.
monggo. Medan. Umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sacratata tanjarup ong teni rama parna ong dwaja miwang bending ungkung aresang arekyana pati kang minangka cucuk ing prawadya bala wait latalah manharya werti ingkang sampun aglar wonten Pasiban Jawi kula satriya Bandar Junut kula pun dursasana nyadhong warta pawan kados pundi wasing pirembakan ingkang mapan wonten ing Stinggil Nagaring Astina Ulo Ratu Sindhu pun jaya jatra nyadhong dawuh pamat. Lha pamat Patih Haryo Cengkuni kados pundi kabare pacewakan kados pundi kula pun dulma gati nyadhong dawuh apa mon Cengkuni kula men traksi nyadhong dawuh kakak kados pundi kakak wis aku nek ngrungokne melu kesel. Dursasana, Durmagati, Jayajatra lan Kurawa sekabehane. Ing ripalungguhan iki maragage angka 1 rungokna, angka 2 gatekna, kang angka 3 nglakonana. Kados pundi, Paman? Wasing pirembakan ingkang mapan ana ing Stinggil Negara Ngastina, kakangmu ya kuwi anak Angger Duryudana lagi menggalihake babakan para Pandhawa. Kenang apa wiwit jaman kepungkur nganti tekan ripalungguhan iki para Kurawa anggone ngancam ngincim, para Kurawa anggone ngalap patine para Pandhawa kok mesti gagar wigar ambabar wirang. Lah banjur pamanmu Patih Sengkuni iki mau kandha krana aku wis kentekan akal, aku wis kentekan gagasan anggonku golek cara, anggonku golek srana, anggonku golek reka daya supaya para Pandhawa tumekaning pati. Krana Sengkuni wiwit biyen nganti tekan saiki ora tau srawung, ora tau kumpul karo para Pandhawa. Malah gurumu Pendhita Sokalima kuwi gurune para Pandhawa. Kuwi wis kulina kumpul karo para Pandhawa wiwit Pandhawa maksih cilik jaman kepungkur. Dadi cetha ngegla kang tanpa warana kalamun gurumu Begawan Durna ngerti babakan keringkian kang sarta pengapesane para Pandhawa. Lah lajeng kados pundi? Miturut gagasane gurumu ya kuwi Bapa Pandhita Durna.
Para Pandhawa kuwi makse ginanjar sugeng Kang Sartawilujeng amarga apa? Amarga kinayoman tinunggonan dening menungsa cacah loro. Siji, Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kang dadi pengawakaning Sang Hyang Wisnu, dewaning kabagyan, dewaning keselamatan. Kang Sarta angka loro para Pandhawa uga tinunggon kelawan pamonging tanah Jawa Kyai Semar Badranaya. Lamun mateni Ratu Ndwarawati tak kira langka tinemu ing rasa, moka tinemu ing akal. Lah lajeng sing dialapatine arep Semar. Carane mateni Semar, wong sing ditresnani Semar dipateni. Karben Semar ngenes sing dadi pikirane lan atine. Wong ngenes ki ning diparane mesti bakale tumekaning pati. Arep mateni Gareng ora mungkin merga Gareng kuwi anake Semar sing paling tuwa. Kabeh kawruh Kang Sarta ngilmune Semar disuntak marang Gareng. Arep mateni Petruk ya ora mungkin. Kurawa musuh Petruk kapan menangi? Lah nggih kula nggih nyekseni Om. Lah ya mula kuwi. Sing dialap ora ana liya punakawan ragil jenenge Bagong. Pirembukan durung rampung ana babak anglayane jujul anusuli tekane sedulurmu saka kesatran Jodipati si Werkudara. Werkudara niki wau medhaya wonten Ngastina. Ya pancen kaya mengkono Dursasana. Dulurmu Jodipati teka cerita babakan negara Ngamarta kang nedeng kalimput ing pepedhut. Pepedhute negara Ngamarta apa ora ana liya. Dina iki negara Ngamarta lagi kelangan geden-geden. Sing ilang dudu Mas Picis Rajabrana nanging garwa Prameswari Ngamarta. Ya kuwi Kusumaning Ayu Dewi Drupadi ya Sang Pancali. Gandeng Bratasena kuwi bekti karo gurune ya ki Pandhita Durna, gurune sing paling dipercaya. Mula Werkudara takon karo bapane Pandhita Durna. Nah, iki mujudake kesempatan kang bener lan becik. Gurune ya kuwi gurumu lan gurune Pandhawa si Pandhita Durna. Ngreka daya Drupadi bakal ketemu lamun ditumbali nyawane Bagong. Oh, dados Guru Durna pidak jempol gedhek antuk nebu sauyun kalian para Kurawa anggenipun ngungkih sarana pejahipun Bagong. Ya pancen kaya mengkono. Mula iki mau Werkudara mak brabat langsung goleki si Bagong sajake ya arep dipateni tenan. Mula tugas Kang Sarta kewajibane para Kurawa kowe aja negake lakune kadangmu Jodipati si Werkudara tututana. Mbok menawa iki mengko ana sing ora narimakake patine Bagong, ora narimakake Bagong arepe diperjaya. Kurawa kudu jumangkah, Kurawa kudu melu kumrembyah. Nggih, ngestuaken dawuh paman. Mula saiki pisan dandan pindho mlumpuk kaping 3 kabodhelake. Kalamun ana bobol barating perkara 100 bareng ambrus 1000 bareng maju. Swatama nuwun wonten dawuh kaya padatan niki mangestuaken dawuh. Kumreh Kang Bala lumares budaleng pramadya kuswa warna busanane sakehing prawandya abrabusana rame kumuro pindho ombaing samudra.
Yeah.
hi. Awas. Awat. Ya, ae. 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 Lolo. Hei ha hi. Maju maju maju. Semareka den prayitna semurire eka ambalik tityani gandayani tityani gandayani ong Trisunya purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milangana lintang Bima Sekti mbegegek ugek sadulita hemel-hemel lae menawi mboten sisip ing pamawas
Punika Ndara Bimasena sarimbit kaliyan Ndara Janaka ingkang kepareng rawuh wonten ing sudung kula Karang Kadempel. Wonten wigatos ingkang pundi Ndara kok sajak sumengka sanget? Kakang Semar, nggih. Dina iki aku bakal takon marang Kakang Semar Badranaya. Kok ujug-ujug tanget. Tanget babakan menapa Ndara? Apa Kyai Semar tresna mring bendara-bendaramu para Pandhawa? Kok dadak takon ngaten lho. Lair trusing batin anggenipun Semar tresna dhateng momongan kula para Pandhawa. Enten napa kok sampeyan takonane kok sajak nyolowadi Kyai Semar? Yen to pancen Kakang Semar tresna kelawan para Pandhawa mesti wae Kakang Semar uga tresna kelawan kula warga agung ing negara Ngamarta. Maknane kados pundi Ndara Janaka? Ing ripalungguhan sak mengko Kakang Mbok Dewi Drupadi lunga saka negara Ngamarta. Mbuh ana ngendi lenggahe perkara iki andadekake mrina penggalihe Kaka Prabu ing Ngamarta. Bareng Kakang Werkudara nyuwunake katrengan iki ana ing Bapa Pandhita Durna. Tinemune jebul timbule Kakang Mbok Drupadi ana pitukane, ana syarat-saranane. Menapa syarat-saranane Den suwi kula aturi paring dawuh Kakang Semar. Timbule Kakang Mbok Drupadi kudu mawa tumbal. Tumbale ora ana liya ya kuwi anakmu ragil si Bagong kudu dipateni Kyai. Wet. Lae. Siapa mau membunuhku? Nggih to nggih. Kok iso sambung rampete napa tindake Gusti Ayuwara Drupadi kalian Bagong gandeng cenenge apa lho? Kok ngerti-ngerti aku arep pateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten jane? Sampeyan niku satriya. Kula dereke seprika-sepriki. Sampeyan nek tapa ning alas nganti 3 wulan, nganti 4 wulan. Kula ora tau mulih teng omah. Gur mbelani sampeyan niku. Bareng sakniki kok sampeyan tegel tega kali Bagong. Jane Janaka karo Werkudara dina iki apa lagi kelangan rasa kamanusan? Ora susah kakean gunem kang tanpa guna kuwi Bagong. Yen kowe ora gelem tak dadekke tumbal kelakon tak rudha paripaksa dina iki kuwi Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa yen ora? Yen ora gelem tak idyak ning kene mutar dina iki. Mlayu le, mlayu. Wah. Edan-edanan. Pripun mo? Piye Pak, kae kok lakone kaya ngene to ya. Lho Pak, kae piye Pak? Diserot. Aku dhewe ora ngerti, Gareng. Aku dhewe ora ngerti, Petruk. Bagong mlayu dioyak. Ndara Janaka karo Ndara Bimasena. Mongko satriya-satriya kae yen durung katekan sing dadi panjangkane ora bakal mandek. Truk. Kabar ana bojone Bagong, Truk. RT RW dukuh dikabari. Nek Bagong mati, wis urip kok mbok patekne. Kae ora urung mati kecekel, Truk. Awake dhewe kelangan adik. Pak, sampeyan niku dadi bapak, sampeyan niku dadi wong tuwa kudu melu tanggung jawab. Aja kok iso gawe tok. Bareng ana problem kaya ngene iki.
Bapak ra melu cawe-cawe. Ah, ya. Ndak sawang kok. Sajake ana klebate Sata Kurawa. Tegese niate Ndara Janaka lan Ndara Werkudara anggone bakal mateni Bagong, mesti ana campur tangane wong-wong Kurawa. Mergo aku ngeruhi klebate para Kurawa ning jaba. Wah, iki genah cetha Pak, sak nomer iki. Mergo sing ngutus Ndara Janaka lan Ndara Werkudara iki Pendhita Durna, pendhita tandurane Kurawa. Gareng Petruk sumingkira ana pepungkuran. Hak goleke jago kanggo srana nyingkirake para Kurawa sing manuk-wani ganggu gawe mapan nek Karang Kadempel kene. Sendika dawuh, Pak. Dan Hanuman malumpat sahampun prapteng witing naga sehari. Mulat mangandhap katingal manudya guru aking. Dosang Kyai wonten wigatos ingkang pundi Dewanter. Anggen paduka nimbali senggono kanthi amatek aji pameling. Hanuman kula wonten dawuh Kyai. Dina iki Karang Kadempel lagi kinepung wakul binaya mangap. Liripun kados pundi Kyai? Iki mau Karang Kadempel kerawan karo bendaraku sakloron Ndara Janaka dalah Ndara Bimasena. Bendaraku sakloron paring dawuh kalamun Ripalungguhan iki garwane sinuwuning Ngamarta ya kuwi Dewi Drupadi lagi murca saka negara Ngamarta. Wekasan Ndara Janaka lan Ndara Bimasena nanjihake perkara iki marang negara Ngastina, marang Pandhita Durna. Pandhita Durna Kandha timbule Prameswari Ngamarta Dewi Drupadi kudu ditumbali karo anake Semar sing ragil ya kuwi si Bagong. Nganti iki mawon aku Bagong nganti mlayu mak brabat. Mergo ngerti yen arep dipateni karo bendarane. Wela dalah. Raden Arjuna dalah Kyai Werkudara kok nggih pitados mawon kalian guneme Pendhita Durna. Kamangka Pandhita Durna niku rinten dalu uripe manggen dhateng negari Ngastina kumpulane Pendhita Durna kalian Sata Kurawa. Lah iya iki sing tak sumelangake. Sajake ndaraku kekarone lagi mlinger sing dadi kiblate sing baku. Aku njaluk tulung karo kowe Anoman. Kurawa sing ngetutke lakune Ndara Janaka lan Ndara Werkudara kae konen lunga saka Karang Kadempel. Aja nganti para Kurawa iki mengko gawe geger ana desaku kene. Lho nggih Kyai, kalilan nyuwun pamit duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri sing ngono. Hanuman malumpat sampun prapteng witing naga sari. Mulat mangandhap katingal wanodya yupura aking delong rosak wara lan kesma.
Marek boy. Handedel gayung gegono ore sang Ranandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning mare Mbadha kulam tanpa tuwa mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari ing wit latalah ya jagat dewa Bathara Wasesa ning Bathara jagat Wanara Kusika Seta kethek kula sing putih memplak ora pangling Pendhita Kendali Sadaya Kundalini Hanuman ya Rama Ndayapati pancen bener ora pangling kang dadi cecunduk ing laku Surtayu Kurawa kowe ya pancen bener pendirangan mripatmu kaya bajingan kelangan acak sumedya laku marang menyang endi nyimpang ngiwa nengen sumedya lakumu goleki punokan Bagong yen wis ketemu harap kok kapake grincong tangane srimpung sing babat gulune apa dosa kang sarta kaluputaning Bagong Bagong kudu dadi tumbal supaya garwa Prameswari negara Ngamarta Kusumaning Ayu Dewi Drupadi enggal bisa timbul iki perkarane keluarga Agung ing negara Ngamarta iki perkarane para Pandhawa kowe Kurawa wong jaban rangkah ora kena melu celeng boloten kebo latengen etan-etanan salai sedulurmu Jodipati takon karo Bapa Pandhita Durna ora sah melu campur urusan iki Anoman semingkira nyimpang yo tengen Anoman sing arep ndadaki arep mbelani Bagong edan pernah apa karo Bagong dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan bapo babar ngopo gedhemu cilik durmu ndek kopat kapitoke buntute ula tapak angin kekejeroke manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teko tanpa meguru wateken aji copo mantramu tumpang soto piada damel sati kamu kuroni piadamu Hey! Waya! Wah! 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 Awas! Hey! Ice, yo! Hey! Hey! Ha! Hiya! Hey! Yo! Ah! Ah! Hey! Ya! Hei! Cepet ya nyawa Anoman! Hei! Hei! Ha! Ha! Hei! Tandaku! Hei! Ya! Hei! Hei! Ayo! Ha! Ah! Yo! Yo! Ah! Aduh, mati aku. Mati tenan karo Anoman. Ngateko kusik.
yot lo ayo haya oh hey hot as hey ho hey haya hey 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 coba jatyamu derajat opo kowe wah hey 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 haya hey wah aduh hey hey was hey ya wah hey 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 wah tanda hey hey yo wah hey ya ayo ya hey oh hey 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 pedas apa ini hey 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 wah hey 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 Hawas ya oh hit ya X hey hey has hit hey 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 lo Bedes elek Anoman mundur. Ayo Swatama, apa hawamu? Edan. Hei, hatho. Hes. Wah, ambruk kowe derajat apa? Hei, ayah. Hei, oi, hat. Yo, wah. Hawas. Edan. Woi, o, waya, o, a, waya, lo, ho. Hai, as lo meluntir tanganmu Anoman. Hei, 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 ya, wah, wah, wah. Hei! Wah! Yai! Het ho! He ho ha! He ho! He ho ah!
jombok gocel halaman. Hei ya. Wah. Worok pedang kowe. Hei ho. Hei ya. Het ho. Het. Oh. Hei ya. Wah. Hei hei. Hei ya. Wah ya. Ayo, Liliane. Awas. Hei. Hei. Rananggono sonpan endo den palangi depan aku satria digdaya barang mati tak satyaku jroning ati yen mati beliwan awit sun labuh bangsa hanjrah arum asma reki alam dadi Leno dadi kuwi ndek alaman. Sun prawira Hei. Sapu kawat negara Ngastina Kartamarma. Ayo maju legane atimu. Anoman kang bakal dadi mungsuhmu. Kedhek keplek tuwek meh matek kakek bebangal. Ayo maju tak cindil abangmu. Remet dari sekaran jinggo. Hei. Hehehe. Hawasi. Hei, cepet ya jamu derajat opo kowe kethek. Hei. Hei, waya. Hei. Ah. Wah. Wah. Waya. Hei, hei, ah. Hei, hei, ah. Wah. Hut. Hei. Wah. Wah. Waduh. Wah.
yo lo wah het lo ayah hey yo ayah ayah hey hey wah hey hey wah hey yo het has ha hey hey ya wah hey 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 ya hey hey ya wah hey yo hey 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 hot bah hey ya hey hey ya hey ah hey ah Wah, what? Itan Bagong. Abrabak suka branang geget waja mlintir kumbala sukal ijiling sabdo ing desmalaning rat leketeking jagat gelah-gelahing bumi manus maningi jajil Bagong arep tak nggo tumbal minangka timbule Kakang Mbok Drupadi malah mlayu-mlayu saja endo ing bebaya. He Bagong mlayu nganti tekan lak-lakaning naga kuwi bakal tak tututi. Ketampan jemparingi janok rela nyawa tak guroni batangmu kuwi Bagong. Jiwa mancing wah wah aduh kok jiwa mancing waduh Pak mawa kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon perang kang obro marakata aduh ketiwasan Pak Bagong kendang apracondang
Duka wonten pundi tibaning Bagong Ma? Dipun tibani Jemparing kaliyan Ndara Janaka. Kados pundi niki Ma kula kaliyan Mas Gareng kelangan adik. Sajake para Pandhawa wis ilang sing dadi rasa kamanungsane. Ketitik ngrampungi perkara ora nganggo srana kawicaksanan. Gareng Petruk. Kula Bapak. Pripun Ma? Leremno pikirmu, sarehno rasamu. Gandeng pamonging Pandhawa kuwi ana loro, ya kuwi Semar karo Ratu Ndwarawati. Dina iki aku bakal tumuju marang negara Ndwarawati. Laporan karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun, Sinuwun Ndwarawati kula ingkang sowan Ndara. Prataruna angutiya Sanikara maka sadunya kumati Marsudi ekabro Kang ada gunane Bisane Sembangga Pratenaya Marsuci engkabro kang akeh gunane bisane sembangga Platena. Dejimating tilam sari sawang purnama cahyamu kewes kamantian liringing pandam kamarutan sumbaga hanuju prana detek mondo rangkung hanggugah rimang wok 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 ketekur wok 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 ketekur. Drupadi tambanana prantaning atiku kowe dadi bojoku ora bakal tiba aning parang suri nanging bakal tiba aning kasur babut. Kilapo warna dalem pripun apa sayang? Gendeng aku wis mbok gawa ana negaramu kene arep tak getunana ya mung bakale muspra. Kasembadan ingkang dadi gegayuhanmu kepengin sesandingan kelawan aku nanging kabeh mau ana syarat-syaratane. Syarate apa wong manis? Mesti wae bakal sembadani. Biyen Kakang Mas Puntadewa anggone ngayunake aku direwangi melu ajang ing Giri Swayembara. Kuwi kabeh ditempuh ya mung krana kepengin ngatonake tresnane marang Wara Drupadi. Mula aku ya kepengin kowe Prabu Kilapawarna ngatonake gedhening tresnamu marang Drupadi ganti cara sing kepiye supaya Yayi Drupadi percaya yen to aku tresna lair tumusing batin marang sliramu ayu. Yen pancen Prabu Kilapawarna ngaku ratu sing sekti mandraguna pilih tanding sajroning ayudha maracaba kayangan Suralaya kae bedahan dewa-dewa padha kalahna. Yen wis dewa-dewa padha kalah tumule aku boyongan mapan ana kayangan Suralaya. Drupadi kepengin dadi garwa Prameswari Prabu Kilapawarna ora ngemungake Prabu Kilapawarna ratu ning negara ngatas angin. Nanging uga Prabu Kilapawarna ratu ning kayangan Suralaya. Yen perkara iki panjenenganmu sagu mujuti
Prabu Kilapawar bakal kedukun jamah marang Wara Drupadi tenan apa piye ora bakal aku silat ya. Wah. Ya. Hei. Hei ah. Hei ah. Yo. Yo. Ah. Abdara. Ah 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 ah. Hi, oi, oh, hi. Nganti diantemi. Dos pundi sinuwun sajakipun kok nembe bahagia. Tak kandhani teh. Rungokno kupingmu dina iki Drupadi gelem tak pek bojo. Aja nderek bingah. Aja mung melu seneng. Yayi Drupadi gelem tak rabi nanging ana syarate. Pitukane napa? Kanggo ngetokke gedene tresnaku marang Drupadi, aku dikon bedah kayangan. Weh, gaya nabot neh iki. Bedah kayangan. Sambat. Iki ora rasa sambat kok. Masaku kok. Mboten sambat. Kabeh bakal lakoni kanggo Yayi Drupadi. Ora sandadak kesuwen. Kabyakne wadyabala saka ngatasake munggah kayangan dewa-dewa padha rencak. Kayangan Suraya dadekke karang abang sedika mangestuaken dawuh. Utal dina iki.